Buk panggian maleh, wanton lungan patinan, kegaji purwantoro, rebuk liwon, waluligur, mayi, kalihawu, selangkung. Wacan ingin jambuniko, apetik saging. Setunggal Samuel, Tiga doso ayat 6, lembaga kitab. Indonesia, Bosa Jawi, Tausewu, Sangatus, Wulung Doso, Setunggal. Lan Sang Daud wis kepepet banget amarga balane wis padha rasanan arep benturi watu. Wong kabeh padha susah banget atine jalan saka bojone lan anake lanang wadon. Nanging Sang Daud nyantosake piyandele marang Sang Yawa Gusti Allah. Ingang Rahayu nggih menika saben tiyang ingkang menyang sabtaning pon gusti lan ngestakake wonten ing kesampahan. Haleluya. Amin. Cekere ing enjang menika kuat ing kahanan angel. Setengah kinasi Daud lan para pengikuti, madepi masalah sing padha. Aliko padha perang ing papan liya garwane lan anak-anake ditawan dening musuh. barangi uga dijarah rayah oma malah kuda-kutane padha diobong ora ana apa-apa naing kita bisa ndeleng reaksi beda saka wong-wong mau para pengikuih nggoleki kambing hitam nyalahe dad pipinne yo mesti kabeh tumindake Ad dasar sang Prabu Dawd nanging nalika asli beda karo singtikar pakai, Dheweke kepingin benturi watu. Daud ing tangan liyane ora golek wong kanggo disalahake. Senajan nah, ana wong sing kudu disalahake, ora bakal nganti ganti kahanan. Daud banjur nguatake atine marang Gusti Allah, dheweke njaluk tuntunan babakan langkah apa sing kudu ditindakake. Dheweke ora nilani pikirane sing bingung kuwi. Muto Mulo kanti pitulungan di Gusti Allah Dewa bisa memimpin pasukan ngoyak musuh Nama takik keluarga Nielan, Balik lagi barang-barangi mengatasi kangelan gede Podok untuk kemenangan gede Sedih enggak Waktu ngadepi masalah pi tanggapan kita Apa kita mimpi tinggulai kambing hitam miwiti nyalahake wong liya lan nggawe kahanan luweh ala utawa malah digudha kanggo nindakake barang sing bener bakal ciloko kito malah luwe kita isa sinau soko Daud sing nyerah lan nguatake iman marang Gusti Allah ya macam-macam kasusan ing urip malah dadi kesempatan kanggo kita nyeksen itu minta e Gusti sing bisa nulungi lan kita. Amin. Semoga kita ditulung. Rahma kasuwargan mugi patuko paringi ati ingkang bakho lan sabar anggen kawula ngadepi kaributan ing gesang menika. Amung patuko Amin.